Kados Lupur Lapindo niku terose kok kenge sabdane Sabda Palon Mbak niku. Asal usule. Mboten ngoten. Niku tumrap wong bangun ngrintis. Wong bangun ngrintis. Ngrintis. Gandeng kapen waoyo. Dadi siji-siji to ngrintis tumrap wong bangun niku ngrintis iki Sabda Palone. Nah ngrintis piye? Iku ora ana ngono. Disebut ana katakan biyen umbro-umbro apa kiamat terjadi kae. Lah iku gempa. Slamete ana apa sane. Iku kabejan. Kabejan ya. Kabejan Plujojan. Isih ana umur satu panjang. Mergo iku syariate bumi iki isih digawe ngenteni wayah. Jadi cara dalane iku mau senajan iki mau piye-piye ana cangkokan kene liwat baterai. Menungso lho. Nggih. Supaya iso omongan liwat kuping ta piye lae. Jangan kuti perpanjang tok ngene. Mbek ngenteni saat. Bejo Plujono. Umpami mboten wonten Lumpur Lapindo niku bahaya. Ambyar Gunung Kawi. Ambyar nggih. Ambyar gunung-gunung ya. Ambyar. Iku bosan, iku bejo. Ya kena dibuntu. Ya kena wae. Tapi kan carane piye wis kadung ngombo. Nah, mosok sampean ono kok kenan karo. Daerah iki yo. Rengel, Maibit, Munggah. Ikan ono Pertamina. Nggih. Ngebul ambyar kenan. Langsung gerojok cepet. Semen. Mubal banyune. Rengel kantek ngene. Kebanjiran. Nang Bandung ngono. Padahal iku nek pereng gunung. Ora dombek kono, Patulo. Kulon niku ngono. Berarti tanah Jawa niku tasik bejo Bang nggih, wonten Lapindo. Ana Lapindo bejo. Nah, lurine. Nah. Kok ana kapal silem wis iso bali. Bareng ngono. Ngono ku ya megono kono ku ana sing sekirane iku lamun ora dikonono ngono bakal ngene rancangane. Iku nek urusan Lapindo iku bejo donya Plujo. Kok iso ngono? Ya sejarahe piye kok gak ngerti ro. Nek Pulo Jawa lebur tumpur. Gunung-gunung iki durung kabeh iki, durung meletus kabeh iki. Maksude urung larno kabeh. Lagi Merapi tok 2010 2006. Terus lagi keinginan iki terus sampai nek wis kaya kono kae. Kae lebur tumpur di luar negeri. Berapa hektar? Nggih. Iku ana iku TV. Nah iku bakal ngalami ngono. Disebut gabat dinter iku sampean golek uripe dhewe iku lho angel. Nggih. Nah ngono ku lagi eling dhewek sedekah. Wong cilik mentit iki lho ora gelem disedekahi mergo kepengin sedekah dhewe. Kuwi jari ya dhewe. Kepengin bantu wong sing kena lara. Nah, muga-muga dhewek saiki uripe dibantu sok ben ono dalan bantu. Nggih. Insyaallah iku ono dalan bantu. Entar kok meneh sing liyane. Nggih. Bab Lapindo kabejan. Nggih, mancike bolak-balike jaman, Pak. Mancike bola-balik jaman iki mau. Ya iki mau sing wis tak kepengen. Kelambe gabus timbul lewat hitam. Sileme perahu gabus timbul liwat hitam. Padha karo iki mau cara nalurine ngono. Mulane wong iku mau wong sing watu hitam mau ora dikanggono. Kan dituturi nang gatekno. Kokong. Prinsipe ora masyarakat. Lakone. Tapi kok awor.
Bingung kan ini. Nggih. Anaknya pondok. Tapi kok ngono? Pak nih. Nah kok ngono kok aku sembahyang ning aku ora salat. Salat yang Jumatan bareng wong. Tapi salatku nang aku ya ora ro. Tapi aku sembahyang bendino. Pripun kok saged ngoten, Pak? Ya wis ngono iku mau ngono sarepan kok. Dadi aja dodo lho. Nggih. Nek sembahyang ke menembah marang Allah. Nek nyuwun marang Allah. Tapi nek salat kan gerakan. Gerakan. Kok ngono kok dijabal kayak Nggih. kok katut kene kok. Nggih. Ngono ae. Enten niku, Pak nggih. Ngono. Nah nek masalah lapido kambejan. Nggih. Yes, iku ngodot waktu dhewe iki dikek peringatan. Kayak peringatan. Sampeyan takokne ta sing kirane wong Nggih. tuwa ngomong apa sing nyala wedi. Keanehan sing durung dungkap terus dungkap menawa aku coba beri tak beri. Niku Pak medale Ratu Atil mangke niku tetep saking Isra dirubah Gunung Lawu, Gunung Lawu. Pokoke wong Tuban. Gunung Lawu iku apa Gunung Lawune apa Dermawune? nggih. Iki Dermawu Tuban nggih wonten gunung. Muga wong gali tirakat cara Islame istiqoro hari nyawiji ku nang nggone Gunung Tuban iku sampai rengal iki. Tuban kuwi sampai rengal. Dadi diitung teko nggone iki plumpang, iki ngulon, iki fenomena kabeh. Kuburan jero kono nek ro. Terus wejangane empuk gandring sak balane iku nono-nono, empuk sak ana nono-nono. Nah, aku kenal Pak sampean. Aku kenal sing mejang kawitan. Monggo sampean jabar. Nah. Ya iso to. Tapi ora tak jabarno. Ditengeri wong kene. Ditengeri wong kene piye? Wong kene kepengin nangekno iku pesarean iku. Nah iku wong jiat matine kene iki jiat. Nek dukun-dukun wong pinter ngarani ki wong alim. Jeje alime sareng saiki duduk demeneng. Tapi mau niku merangi wong angkara murka. Ya dosa muka iku mau. Sing kena panahe kae disarekno kene desa kene. Apa ditangekno dimaisane gowedhe sakmene di kae lawon. Lawonono aku mau saren wae. Terus cek ra diyanake. Tapi aku kan tegalku. Mas ute nang jero ngalas iki. Nggih. Tapi kan aku sing bubah. Aku erono mau gua. Tapi sing mau patekai sapa? Nek mau suwuni sapa? Nek mau dongakne iki sapa? Nah aku ora iso jawab bareng mulai kok pucuk kono sampe mbokot sampe bapak nih kok. Niki anake Sejahtera Kupro wali barengane Sesubagir, anake sing barep. Jenenge iki waktu perguruan jenenge iki ngulang apa jenenge iki mau empu iku kene sampe empu dadi empu dadi empu iku paksi iku yo iki wong jeneng paksi iku Bapak Keisi iku mung sanepan padha karo mau sing tak ucap mau golekno gale kangkung mau kan terusane tunggale sing aja sok ngaup kae gedhe ngopo kae kang cilik kang ngemu gale mau gale kangkung mau kang ngemu gale ngemu duwe penggale sing ngerti Golek anak kali kangkung. yangkung itu gale yangkung penggalihe yangkung kayu kang gedhe kayu jangan sak pitune iku gampang gapruk iku wis dilakoni saiki korupsi wong gedhe ngapung besok menit kata dukum Maksudnya kali kangkung itu nggih. penggalihe yangkung kangkung ngemu kang gale kang kayu jati kan golek kangkung sing sejati Satepan luar biasa. cilik kayu kang cilik kang ngemu gale sop kayu apa kayu jati sing cilik nak apa kepo masukna gali randu masukna gali yo
jadikan sejati ning urip. Lho, dibutono. Tembung pring iku gandengane. Pring ketiji dhewek iki kongkon eling. Ora kok pring kuning kanggo gepuk iso mati. Ya kene, tapi nek pikirane iku mantep, ku gepuk iku secara nglemano. Ucapan tok sabda Pandhita Ratu kuwi leren-leren lho kae. Terus sing Gara-gara leneng ning iki mau. Ora kok pring kuning iki gepuk. Rasa sejati ning uripe iki mau wis nyawiji marang Gusti, ngucap apa wis manunggal. Dadi dikeki kabejan karo Gusti kang akar jagat sabda Pandhita Ratu ngono. Pangucape Sabda Pandhita Ratu. ngono ku mau. Nek iki mau sanepane iki mau kuwi besok nek urip toto ono jenenge iku apa jenenge iki ping pulo Jawa iki mau ngono uripno gelar donya gemelar kowe kudu nglakoni ngene nduk ngono iku kan ngono Nggih. ora kok sing ngono anjing akeh Nggih. dadi sanepan Nggih. Gusti Allah nggone Islam iku ora ngongkon yo ono Kristen yo Hindu ono Buddha ono Katolik nondi wae oleh asal kowe tekun padha tujuanku pokoke aja lali aku Leres Pak niku. jenenge akeh